Assalamualaikum dulur semuanya, muga-muga sedulur kabeh pinaringan bagas waras rezekine banyu mili ngono lho lur. Amin. Oke lur, iki rencana agenda hari ini biasa lur, ngresiki kandang burung trucukan lur. Iki sing wingi tak ganti sangkare ke lur. Saiki wis nganggo sangkar besi kabeh iki lur. Kita ambil untuk air minumnya, nanti kita bersihkan. Terus karpetnya juga kita ambil, nanti kita sikat-sikat ben resik iki lur. Nah, iki nek wingi lek masang karpete kan ning ngisor angsange. Untuk mulai kemarin tak taruh di atas lur. Dadi men ling resik iki gur karek nyikati karpet. Nek wingi kan isin dadak nyikat apa ki jenenge angsange kuwi lur. Nah, iki singkat cerita wis rampung lek ngresiki, terus wadah ombene ya wis tak resiki. Tinggal kita kembalikan untuk karpete. Ben burunge yo nyaman lur. Soalnya nek karpete ning dhuwur ngene iki yo kudu sering-sering diresiki lur. Paling ora ki yo sedina pisan lah. Nah, kita masukkan untuk tempat minume iki lur. Karo kengko rencana arep tanai pisang lur. Dilalah mau bengi iki dolan ki untuk pisang pretel popo ke lur. Lah kengko arep tak nehke burung trucukan lur. Dadi mambengi nggawa siji ke rencana arep tak tugel dadi loro nggo trucukan iki lur. Jane sing apik iki ya amben dina dine buah lur, raketang pisang apa jenenge kates ngono lur. Soale ning alam liar ki mesti buah-buahan panganane trucukan iki. Lah iki ndelalah duwe pisang mambengi nggawa saka dolan kae. Tak tugel dadi loro iki lur. Nek aku dhewe perawatan apa jenenge trucukane ya gur ngene iki lho, ora nek sing spesial ya gur nek esuk ngono ke mesti bar subuh ke tak mbun-mbunke. Terus gedang kuwi ya gur kala-kala nek duwe ngene iki lho. Sing ora lali ki aku uler Hongkong lho. Dadi nek uler Hongkong ki setiap pagi ngono kae mesti tak nei 5 ngono lho. Kayak hampir manukku ki kabeh ki ora tau tak dusi utawa tak semprot lho, kecuali anis merah kae. Nek trucukan ngono ki ya gur ora tahu tak semprot, ora tahu tak dusi ngene iki. Soalnya aku dhewe iki sok isih ngeman kurungan iki lur. Apa meneh kurungan wesi ngene iki sok wediku ki karaten utawa nayeng lur, dadi heli. Tur ya banyu kene iki ngapur lur. Dadi nek ning ruji-ruji ngene iki sok ngeplek warna putih ngono lur.